lagi tangan enggak? Kan aku gutangan San, bener-bener. Dia terus teko, udah. Aku itu ada gak gutangan. Begitu gini. Dia malah ngangkon gutangan. Aku di tangan. Ada jagi biasanya ukur-ukur silet. Boleh. Bro. Mati nih wong tenan kok. Wis kecut. Wah, ngeri, Bro. Tapi enak yo. Bro. Jangan buang air. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing apik nek salam. Kowe gak berkaca karo channel Dimas Zainal kuwi? Heh. Apa kowe ngono saiki? Oke, undat-undat. Ora. Berkata langsung. Ya, coba dia elek kacane aku lek. Guyon bro nek guyon bro. Sampai Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. lah. Sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright. Nek capati gak alright. Oh. Okrek. Piu. Oh. Celi. Tak kira capane sing ndi lho. Piu. Iku piye? Aku gak nalar. Yo lho, gak kanggo. Tapi ki enak lho, aku super lek. Piu. Nganu perkataane kok iso. Ayo kok mesti tau krungu to. Iya. Iya tau lho. Nek wong tulung aku kan pah. Iya pedho ngono kuwi. Emang kali. Nek wong kene cuk paling ngono. Oh, Gak ya, gak ya. Ora. Ini malah geng-geng ngawur kowe. Kalau Iki gitu- terus wong stigmane wong tentang cepuki. Oh, Ora, gak kuwi. gale. Mun jaki dhewe bro ki berat kok Ora le. Ini macam kuwi le. Astagfirullahaladzim. Oh, iya. Ngono le lali aku. Nek jaki dhewe berat Oh, ndi lho aku dia gua pas ning ndi lho. Berarti kaki ki bener terbang. Kowe bro ki kali iki aku pengen gawe koter mobil rujak le. Iki rujak ambilnya kudu entek le iki to. Tolol nek. Gua samene kudu entek le pokoke. Kayak tolol berarti. Wes to. Lah rujak bunyi-bunyi. Ngele. Gak mumet ya bare. Bunyi kenapa? Ini mergo ngenteni apa ngedit ngono. Ya ora. Rujak ta ngomong iki. Dhewe jaman kan rujak iki. Iki lho digraseki itu problem mae. Ora le, pelem dhewe. Ben kesane iki nggowo ngono lho. Aku somat di mana pelem dhewe. Tapi aku kowe ngabra. Aku rumangsaku anu. Pelem jenenge gadung lah yo. Pelem gadung ki rasane gak kabeh padha. Enak sing kurang enak. Lah problem mae problem apa? Yo gadung. Ngene le. Aku iki pelemku loro efe. Nek sampe omah kuwi ngarepe guri. Kuwi rasane beda le nek mateng. Ngarepe guri. Guri iki pelem guri apa gini lecel ngono. Gak bujuk aku. Dan iki aku nyolong iki lombok mae telu mau tak ombah bro tenan. Ya sumpah soalnya gowo lombok, uyah, terasi, terus iki apa? Nah, terus iki gula merah juga. Peti aku tuh martabak le. Yo. Martabak iki main lho. Main mau. Terus tambah le. Iki nek jambu ra diombah le. Jambu lah langsung metik le, metik. Wes. Iki mah apa sih? Tama-tama aku berkenan. Kowe kali-kali gawe usaha rujak. Cepuan Rujak. enak. Yo. Kapan meneh jaki Masuk dorong bukan. gerobak rujak gitu ya. Jakil rujak. Lah yo. Sopo jaki rujak? Yo jakil rujak. Jaki rujak. Pantes lek le. Enggak terus aku sing pengen nyuruh gerobak rujak le. Itu duwe pegawe le harusnya kok. Ropo. Kak telurnya habis malah. Ya wis kandhani kok. Bebek kabeh. Iki cacal lagi bingung anu bro. Golek mangan, pesen mangan. Afida kedek isuk rumahan. Piye maksudnya? Dia terakhir mana konten kuwi, konten asem-asem. Ya diingi ya lele beda. Dia ini bro, sanui. Aku semenjak aku diingi tekan omah. Tangi turu udah jam 12. Tangi awan terus gak kolombangan. Ki coen nyilek mae bro. Alah yo. Oleh kok. Ora sakake lho utekmu sapa sing bukan mangan. Wis ta kok kudu mubeng iki sing akeh kok. Oke man cilok yo akeh wani kok. Oke udah total kebasahan lho. Aku udah gede sedang. Kowe kan pokok salam. Terus cilok. Itu kan anu Terus dah. Tahu bulan yo yo lho kowe.
Lah kowe nyerangku yo aja liat kono makane ben aku ora iso balikno. Ngono aku nyerang piye piye apa piye? Ya ora nyerang, bukan nyerang apa jenenge. Ayo. Mesti Emang Barca nyerake tolong. emang MU. Aku matur tok. Ikan duwe blas. Mereka klub kesana kan gak duwe. Ini Galaxy Star le di biyen le. Kayak itu adalah klub sing tadi bal-bal SSB ku mbek Jaki, Bro. Tapi aku tahu seneng ngambil klub bal ya. Apa kowe? Oh, City. Siti aku Siti yo seneng aku. Bojone lek raman ya. Manchester City. City. Bayane lho. Mesti ke zamane TVS biyen le. Ora pudeng pemain sapa jeneng kompani lho. Ini otak kamu ora le Aguero ning Ya Saguero tok. Oh, saku. Berarti laga ada Aguero yo. Aguero selawas le kat zaman SMP lho. Ya zamane TVS kae le wisan. Ya TVS Aguero kalau ngene. Kayak banyu jak. Ora usah le banyu mari. Kayak iki lek lho. Iya, lho. Apa yang rugi? Wah, aku tangan kok sundel sakit. Lah wis ngono. Kok sundel. Nah, tak boleh ini bro. Lah lho. Ojo koyo sundel kowe yo. Wis nak pangan gile mau le. Lah, malah merono parake lu. Iki sundel loro iki. Kowe kan delok. Aku delok sundel gawe ora apa ya. Delok sundel gawe botote sing tahu iki lho. Ya Allah. Jadi ini lho. Iya. Iki berarti kotak box anu lho. Berdistrot, saya meses, WCP. Jadi kok botote dipangan dhisik lho. Pangan tahu dhisik lho. Aduh. Kan jadi paide kabeh kerajian. Kowe anu le apa? Lomboe jelek piro le? Pokoke ganjel lomboe. Kenapa? Ganjel yo nek ganjel enak le. Ganjel selikur dibala. Aku 16 le April. aku go songo tok le. Wis iki kabeh nek no. Aku songo tambah gemae. Lah piye? Sak anu. Acak ngene le rujak kuwi ngene le. Wis tau jajal sih to. 11 le lomboe 11 le yo. Jadi cak proh le. 11 le wis. Iki jadi Cek cak. le, cek sik le kamera nembe wis bulet ora rekam. Rekam le le. Lah yuk lho. Opo lho kok wong tuwa. Joget bapak-bapak. Iya le tapi iya le. Yo. Bener. Duh. Nah, iki langsung le bakal tak kayak ulah. Bijanya kalah-kalah nopo le lho. Wis le ya. Masa tahu nih kono. Jodoh bro. Untuk aku. Tapi kan konten. Asline nek konten gua aku pengen hujat, Bro. Dia nyari apa? Anu, dia tepung deh. Mulai. Sakit dulu aku mati. Kalau butuh ini gini, aku Dia langsung. Dia langsung. jadi aku ora kulo mangan asine. Asine iki gini tok, Bro. Entah aku asine. Jadi pas kerpetiknya dia loh. Yo ora ngrembeti le tak bunder-bunder. Jancuk jadi. Opo aku kok le. Aku serius. Aku sih bosen le. Nek untuk aku sini bosen le. Masak bener terus. Bari rasakno kok le. Le, ini lucu lagi kejadian. Dia kata kowe. Aku itu udah aja. Itu aku ranggut tangan. Dia ranggut tangan. Gue tangan le gini. Ya gue tangannya. Bangsat. Itu nomor. Bocil lagi tangan dia. Kan aku gue tangan saat bener-bener. Dia terus teko udah. Aku itu ada gue tangan. Begitu gini. Dia malah tangan gue tangan. Aku di tangan. Ada jagi biasanya ukur-ukur silet. Kalau le bengi le. Paling tolol sih. Jadi aku loh, wah lele kira. Nek sing nonton dia, aku pas rono. Dulu gini Jaki loh. Kenapa langsung refleks gue biadar karena langsung first impression gue bener lho kok pakan kucing. Iya, aku biasanya yo pengen kok hujat kuwi kok cuma aku kayak banget tak omong ngene kuwi tak tebasno malah ngabur bro. Aku nek hujatan iki. Kayak pelet golering ngono lho. Ora bedane mbek pelet kur aku le. Iya, tapi deh. Udah jelas dunia saya gitu malah. Langsung tos sih. Kurang garam. Pilih. Sik to.
pisan kabeh kok. Jole iku gak nama. Wis to. Wis kabeh. Jagane kamu pengaruh, Bro. Iya iya. Iki ganti kependirian. Pokoknya P langsung yo. Jangan aku gak mau terpengaruh. Gue mau kandani bocah. Cak lu jawab. Sering gue salah nang. Aku langsung percaya mesti. Opo le? Mas boba pro. Wes le. Gak le nek jebul gak perlu timbal le. 20 tapi ra higienis le. Gini sumpah. Lagi kowete langsung ngomong juga. Bro ini kok. Oke bro, guys dadi bro. Kita tinggal menikmati. Orang mangan gede ini langsung ngono ngerusak iki. Belum iki caranya ini bro. Piye le? Pas ya? Oh, dis le. Lah lompoke 11 cah. Mesti dicek kok. Wah. Oke. Wis le. Caranya ngene kae. Ngap kamera ya? Wah, enak bro. Nonton rambut dhewe le. Apa? Steno kamera udah mangan. Ya mesti deh. Oke. Walah. Ayo kok. Dimas wani pura ga? Ora iso le jangkule. Bro. Sabune bae, timbange bae. Mati nih wong tenan kok. Wis kecut. Wah, ngeri, Bro. Tapi enak yo. Bro. Jangan buang air. Kalau jambunya lang kondi le. Yang aku enak wete no. Diapan kowe di wit jambu. Sampai ngomah dulu no ngarep mah. Ayo le. Pentek le. Mau ngomongin telepon. Piye? Enaknya tahu. Ya. Telur tahu. Terus gue beli sih. Gak boleh sih, gak ada apa-apa. Telepon wong nanti anak. Telur tahu. Beli mandi lempok. Pedes cuk ya jual kayak. Oh. Mau sing nggon sapa kakek? Mana iki pedes le? Cuk. Mbak iki lho jajal lho, mbak martabak jajal rasane piye? Nah. Bro. Kok sampai terambulan jajal? Loh. Mencak jopo lho. Enggak pernah. Jangan le. Memang jajal eksperimen. Iku jare mukbang eksperimen pe lho. Jadi. Pero manak sego be, ojo gede pedes. Ada apa? Ojo kakek. Apa bro? Lu nak iki le. Jaga le. Sangampuna le. Kowe ora usah kaget, Jak. Bali njabur anu.
Cek bener bingung manyane tolol. Lo taruh lawa taruh. Taruhnya gorene taruhnya. Nah. Coba ya, nomor taruh jelas di penawar. Bro. Wis taruh udah ada tani. Kemana rujak iki nganu lho apa jenenge? Doyan men. Doyan men. Banyak le. Di saya kira kayak semendek. Tak saya sok kayak sopo kayak semendek. Iya, Cuk, kok min tau le. Mesti tau. Sing ngambil apa kae? Pancene mangan pedes ngono yo. Karena aku iki mangan makroni mentah lho. Kok makroni mentah. Model koyo cili-cili ngono lho, tidak kembang. Walah, aku udah ben aku sampai ke rumah sakit. Tuku 5.000 kan sak ade mae wae. Entar 10.000. Apa ngade. Wah. Emang saya kapok mana ngono. Wes le. Wes, iki begini kok. Ngamur panjang. Wah. Panik lo jak enggak mendek. Karo enggak mendek. Asin nih. Nah, kentor asin. Ngantek ngayi. Wah, lele. Ngono ya ana ini laki ngontan rusak neh. Nah, Dadi apane yo? mang Biyen opah biyene ngerintis di bulan rono rene. Iya ya. merintis sira kowe. Semangat lho. Isu-isu Mancing. Iya, iya ya. ya. Aku ning gini pom Sawah. bensin, Tengah sawah kering. mancing. Ning tengah sawah ndi kae? Balong. Auri. Aku tolong tuh ya pengen jadi youtuber aku. Soalnya aku gak tim super ya. Yo dia bina orang mlebu tim super bro. Oh, jare Aku sing ngopi mbek caca. ya mong kanca ngopi. Tapi enak jak anu ya. Sampeyan Jambune iki jambur dhewe. Neng dia sing sampe ngarep omah deh. Masa ya? Enggak. Enak. Jupuk gede tanggane. Enak, Bro. Jambur Oh. jadi yo. Gak ada. Udah deh. Oh iya ya. Terakhir sih, terakhir dong. Terakhir bro. Jambune enak. Soalnya jambun jak. Oh gak sepet kecut iki lho. Biasanya kan sepet iki lho. Jambun. Tergantung musim piring lah ya. Saya lagi masuk musim hujan. Nah udan. Piye? Hambar malah, saya hambar. Saya kena hujan. Nah, tiga ini malah enak. Nah, ijek lagi kembang musim hujan. Rontok kabeh. Cocok Pada ini. belum. Cocok ini anu lho. Iki anu ae pertanian ae. Tahu. Udah nih sipil salah. Udah tani ae. Ya macul nah. Oh, Pak gua randu sawah be. Ada sawah patuli. Yo ora. Oh, sawah. Genten lebar iki sikno tanggung jawab. Ibu tisu bereng resiki. Tim suprik keranjingan bro. Banyu sing isine sop aku ngisi wingi tak hitung ngantek ping 5 le. Tapi agar aku pengen ngombe atau enak rupane pisan. Wah. Astagfirullah. Kalau nak tutup ya. Hmm. Bro, mohon. Nah, sepulane gak ono ya jalan. Podi soalnya. Kan tak sak blokan yo. Sabar mau cek nutup.
Ayo kau boyo pacar. Apa? Gak wak. Bosok Apa lu ya anu, lu sano kending kumangan mangan. Kending mangan embuk kan. Enak-enak aja tak kon enak. Kita rujak. Oke, Bro. Makasih bapak mesti nonton ini sampai ber. Terima kasih Kang Bapakmu sudah nonton konten ini sampai ber. Ojo lupa like, komen, dan subscribe channel ini. Tunggu konten kamu selanjutnya. Tambah semangat lagi. Semangat lah konten. Lagi semangat Mereka itu. semangat Nek berarti yo. wong iki kok kowe malah sing njaluk. Wong lho kerasa njaluk wong selalu ngeki like, comment, subscribe. Iya, iya. Tapi kowe ini ae sing keranjingan ra tau ngonten. Yo kayak semangat bro nek. Cebuk kayak ora semangat baca males. Ya dadi termon dek nganti gak uploadnya subscribe ngono. Iya. Jadi ngono. Konsekuensi lah yo berarti. Nek habis dalam 1 tahun bro. Wes, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe di Mas channel. Jangan lupa subscribe apa ya Cina. Wes bro. Wes yo. ya. Terima kasih kamu sudah nonton konten ini sampai ber. Tunggu Ping konten piro selanjutnya ya. Ping piro pokoknya. Wassalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Super.